Masa dituntun. Betul lho, Pak. Aku sekarang rayu. Ayo, pedang ning sik. Ayo, monggo Mbak, buka telu Mbak. Heeh. Eso intergrupo. Pak. Omet. Apa tak keluar? Aku malah kaya contoh aja. Lah, milo. Kaya tahu. Lah sing ganggu ngono, Bang. Ngerusak konsentrasi. Sopor. Loh, enak setelan lho. Mbak Lucy ngereni larang-larang gue nebang. Nah, mungkin dibayar kabeh guyon. Yo Pak Iswantoro Mbak Lucy penting teko ngapi. Yuk. Heeh. Mangga. Eso awane
sih Mbak Usi. Sami-sami Mas Abah. Udang kuning sampun katur. Dilanjut ya Mas Komet Pak Yon. Oke. Yo, Diurut nanti seret. Saking mriki napa mereka? anu Mbak Pesa karo Mbak Renjel jumeneng bareng berdua. Oh, Iya, nggih, ah, kalih, coba nggih. kaya ngapa seperti dak singgungnya. Ya yuk, heeh. Ini yoko yo semangat. Sindene yo nom-nom ayo. Ayo. Mas Akbar iki gak pernah sindene tuwa-tuwa gane. Ayo tuwek sithik pateni. Sithik pateni. Apa to kok iso? Sing nom-nom yo berbakat yo sing payu ageng. Lah ngene lho aku semangat. Nek ndek mau ngbar perkara. Sing mau kan perkara. Salam-salam dadi apa? Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Komet. Ini kalau tidak salah dari Tulungagung ya? Bukan. Dari mana? Kediri. Kediri. Ya, aku lali. Ini kamu lupa deh. Habis kamu di jam IWA nggak mau sih. Bagaimana? Kalau minal aidin wal faizin. Masih Mas Komet Mohon ya. maaf lahir dan batin. Iya. Iya, ya. Ya Mas. Halo, Mas. Baik, namanya mbok tekoni lho. Kowe sapa? Mau kenal kan? Loh, Ranger. wah kenal to bisa. Anjir pinggir. Nama lengkapnya sapa ora ono? Pak Ranger. Bisa. Rangel sih lho. Kamu Rangel. bisa berubah. Nek nama lengkapnya sinten? Mbak Rangel milik Diana Putri. Nah, kalau Kok ora apa lho kan? Yo kan ngaten iki nama-nama Sing kene sing dhewe ya. yo kan emang Sampai Dek. Ranger Melodia Putri. Panggilannya Ranger. kalau aku manggil yang lain boleh enggak? Panggil apa? Gak apa? Ya Allah. Iso sudah. Pak Yon, dadi sapa to gendinganmu? Apa iso? Bisa, aku biasa. Anu, Rat. Kurang kenal jenenge ora keren nih. Namanya siapa kamu? Kangguri mang nyeluk yo Rat, aku njaluk aku Rat. Iya. Ora paham. Kenal jenengmu kan iki. Nggih, nuwun pangapunten nika namine sinten iki? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya aku wis balik. Tibake malah cilik, Nek. Baik, Sri. Sri. Iki Sri. Niki itu dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, nganjuk niki mawon. Nggih, boten usah turuti nika nggih. Sampeyan niki mungkin nembang kali kula. Niki tasih kakak pamundutan mungkin diaturke banyak. Permintaannya apa? Ada anu sama kesayangan bisa ya berdua ya. Bisa. Mbak Renjel. Halo. Kesayangan. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya biar gimana ya? Yang lain. Ya, apa pilih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki Apa boten mau saged ini mau? bahasa Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh bisa, bisa. Saged. Wong iki ayu ngomong apa ya pantes. Oh ya pantas. Dulu kayak ngomong halus kira kita kasar. Bojomu saiki Inggris saya to Mas basane. Yo, iki anu sing dereng anu tadi gubuk asmoro juga ada. Lintang asmoro juga ada. Lintang asmoro le. Anu. Oh gitu. Lintang asmoro ya. Lintang Soro. Heeh. Mungkin Mas Komet kali sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kali Mas Akbar. Loh, kamu dong. Lah kamu dong. Aku tak ambek Wiraswara ae. Sampeyan lembah. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Heeh. Silakan. Silakan. Karek baten ya. Apik waku. Loh, Alah. Oh ya. ngomong gitu bulune tok. Lintang asmara riyen. Apa? Minta apa? Milih apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya, asmara Biasa sih mun jaran. Jarang ya, jarang ya. Kok dadi ya Mas ya? Dadi ya. Aku akan ngurung jadi. Mas
Yo, monggo dadekne toh bersama Mbak Sri dan Mbak Ranger. Coba kaya apa? Ya, yo. berdua. Yuk, Dinda
Dilanjut terakhir.